Oke, kita masih bersama di channel New Krisnada. Bersama ngobrol Pak Ciplu. ngobrol kosong. Ngomong kosong ya toh. Sejarah orkes keroncong iblis itu sudah mendunia ya Pak ya. Wis tekan Malaysia barang ya. Sudah ya katakanlah wis dipercaya karo pihak bolo-bolo. Bolo-bolo dari yang seling, dari yang ini nganti Belanda nganti apa. Belanda wis tau to, Dik? Urung. Oh, durung. Tapi kan nang kono-kono YouTube kan wis tekan kono-kono. Perjalanan nih Pak D. Perjalanan ini keroncong iblis pertama kali kuwi dhisik sing bentuk saka wong Solo apa? Solo. Oh, ki wong Solo kabeh. Tahun Wah, ora gagas. karo Ya cuman ini. Untuk keroncong iblis itu sendiri waktu itu ya ngono-ngono wae. Tidak ada istilah kreativitas untuk istilahnya duweni karya, duweni piye kan, walaupun dengan kono dalam aransemen itu nek jenenge apa-apa grup kuwi ya kudu duweni ciri khas. Iki lho keroncong iblis, iki lho Krisnada. Oh. Iki lho itu harus nek gur nirok ketok Belgedes wes sorry nek aku ora ngenyek karo ngono nek gur nirok ketok kuwi bisa iso lagi nang kono iso harus ngene ning kreativitas dalam karya cipta ora gur lagu tok bermusik. Iya. Itu perlu. Orang karya ciptaan musiknya padha wayane orang gemun ta. Orang gemun. Ngono-ngono kuwi lah ngono kuwi. Ya jenenge ngono kuwi selagi ning konten-konten apapun, ya kuwi harus punya ciri khas iki lho. Krisnada. Iki lho bla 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 apa grup apa. Itu harus punya warna tersendiri. Harus. Iblis itu warna tersendiri lain dari keroncong ini saka apa nih Pak nih? Selone mungkin cetang-cetange mungkin lain apa melodine apa? Iblis itu waktu pertama kali ya wis lah. Wong jenenge main keroncong piye to? Jenengan semua mungkin tahu keroncong seperti apa. Dari iblis dulu singkatannya apa sih? Iblis itu kalau di iblisnya itu Indonesia bersama leluhur, Indonesia sukses. Bersama leluhur Indonesia sukses. Nek okane ora kaya iblis. Ora kaya iblis. Sebenarnya orkes keroncong. Nek orkes keroncong Indonesia bersama leluhur, Indonesia sukses. Weh. Tapi nek okane istilah iki ora kaya iblis. Iblis iki boleh jenenge wong wis bejat. Gila nih. Wis gila iya. Iblis iki piye to? Wis tukang ngompori, tukang apa-apa kuwi harus iso wis yen iso wis muruke elek tok. Tapi untuk iblis itu sendiri itu membangun sebenarnya. Indonesia bersama leluhur. Indonesia sukses. Penyanyine dhisik sapa iki Pak Di? Penyanyine ya sing jelas sih Mas Jaya. Mas Jaya sing almarhum. Itu orang yang menurut saya luar biasa. Dia tidak memandang itu lagi siapa yang pakai. Maksudnya yang pakai? Yang pakai keroncong loh, keroncong iblis tidak memandang. Dalam istilah harga apapun. Dia tuh loyal istilah lagi kuwi bisa menghargai lah karo karya-karyaku, karya-karya iblis. Nah itu nek kaya kanca-kanca ki nek gula apa ya?
penampilan biasa-biasa apa-apa iki pakem keroncong iki ya kreativitas untuk istilahnya tuh nenggon keroncongnya ora itu dingineke ora itu itu malah menghambat untuk kemajuan Kreativitas ya. keroncong. Kreativitas. Pakem kuwi kudu Pakem, profile ngene. Wah, itu untuk keroncong sendiri saya menyadari luar biasa. Tapi ya aja kaya ngono tok ben mana ya keroncong wis ngono kuwi. Jangan kaya ngono kuwi. Keroncong ben oh wah iya ternyata iso dikolaborasi kene. kalau hati ku sendang aku elok lho kuwi. Keroncong beat iki. Iya, keroncong beat. Aku lagu-lagu anu dikeroncongke yo penak no. Nah, ini suatu kreativitas. Tapi genre jelas dikeroncong. Tapi keroncong beat. Oh, tetep iringan podo mung Keroncong ditambah tambah drum. drum. Terus bass elektrik. Nggo fill in rada penak. Nah, Nek dhisik fill ine mung selo. nah nek kono kuwi ya nek kaya keroncong sendiri ya istilah iki aja wedi karo apa ya pakem. Kuwi ora enek keroncong enek istilah iki piye-piye semua enek selo, enek cakcuk, enek kreativitas kita dalam bermain. Kuwi nek gur nuruti ngono-ngono tok ya wis. Wis padha no kuwi iringane sapa to? Alah kuwi wis wong iringane kronconge orkes ngendi orkes. Jodeng tak detak keding tak detak keding. Kuwi pakem wis ngono kuwi terus. Riwayatmu ini notasi tidak bisa untuk dirubah. Tapi untuk variasi pengembangan Keroncong itu istilahnya musik. Musik itu harus bisa mengiringi apapun. maksudnya piye Pak Di? Nah, ngene. Musik. Nek lagu. Ini yang apa ya? Paling hebat tuh keroncong. Keroncong itu beratus-ratus lagu. Itu chordnya cuman itu aja. Do, sol, fa, Langgam keroncong. wes ngono-ngono kuwi. Bengawan Solo di bawah sinar bulan purnama. Chordnya ya di situ. Lagi aneka nyanyar. Dah, semuanya sama. Cuman nadanya itu beda. Tapi chordnya do pasti ke fa. Baru sol, do. Urutannya di situ. Oh. Itu beberapa lagu. Wes Yang punya lagu kabeh. itu cuman keroncong tok. Ayo. Yang punya lagu itu punya lagu berapa ratus itu cuman keroncong tok. Nek liyane itu ndak punya lagu. Maksudnya ndak punya lagu? Nah, gini. Bengawan Solo, Pak, riwayatmu satu sedari dure, nani nado. Lagi aneka nado, panana sana nado podo. Berapa lirik? Berapa lirik? Enggak. Tapi chordnya nada sama. Keroncong. Oh iya ya. Keroncong ya, paling keroncong ya. Lagu keroncong sama. Mlebune ning sol, ning do, sol, terus re, terus sol lagi. Pakai interlude. Semua sama. Ngono kabeh. Langgam Jawa. Langgam Jawa kuwi ya padha. Yen ing tawono ni Loro ning loro. Ora kaya semua sama. Sing punya di situ. Oh. Jazz, pop, dangdut, ora iso ngalahke keroncong. Tapi di situ
keroncong. Kreatif ya ning nggon musik. Lagune nang kono ya musik iki kudu Contohnya piye, Pak Di? Ngene. Pakeme keroncong ndi? Pakeme. Keceng. Ya, saka cakcuk. Entul. Ya. Selone piye? Tak gendut ding wis. Iki pakem keroncong di situ. Pakeme. Nah, ning nggon kono kuwi ndi coba? Apa tahu istilahnya anu? Kreativitas dalam bermain apapun. Jrung. Nah, itu kreativitas mengubah supaya enggak seperti itu. Gua pakem wis mudeng pakem keroncong maine caki piye ta? Ceng. Berapa ketukan dicerung kali wis ngono meneh. Cukup piye? Dung. Selo piye ta? Tak gendek gendek. Base piye? Semua sama nek base. Melodi. Wis pakem. Wis ngono terus ya berarti. Lah iya ning apa sithik dilokke, apa sithik wang rusak keroncong itu salah. Kalau dikatakan merusak keroncong enggak sebenarnya. Merusak keroncong endi? Ayo. Cuke del cake ceng melodine ngono selone ngono. Merusak keroncong sing endi? Gur kuwi sing muni sing merusak keroncong kuwi sing ora iso nglakoni. Oh. Ayo. Sing ora iso nglakoni. Kreativitas keroncong ben go internasional ben piye. Wah, guara piye. Oh no. Keroncong nak dangdut dung. Wah, ya ampun wis cedek. Wis ngono kabeh ya. Wis wiringan orkes sangkan paran sing alah wis ngono kabeh. Lah iki lho dituntut musik iki lho. Berkreasi. Kowe ya melu wae kaya apa-apa liyane buang ngono kuwi ora keroncong kudu kuwi pakem ora iso wae lha kuwi wong bodho ngono kuwi. Keliru kudune nek pengembangan iki, Pak. Iya no dikembangke no. Tapi wong bodho ne ya bodho. Ning aku mau diarani wong bodho. Nek jenengan dari keroncong fusion. Wah, Keroncong fusion itu termasuk piye ya? Kreativitas tidak meninggalkan dari kas keroncong keronconge. Wong tambahane apa nek ya, dari grup Pak Ciplo? Sendiri itu ya mungkin nek saya sebenarnya tuh selo itu penting. Selo tetap. Nah, tetap. Tapi untuk di dalam permainan itu tidak harus pakeme ngono kuwi. Ini kreativitas. Kalau keroncong itu ada selo, ada cakcuk itu keroncong. Keroncong itu nyawane nang ngono tok. Tapi nek fusion tidak meninggalkan dari alat keroncong itu tadi. Kreativitas. Orang mendengarkan, orang yang istilahnya itu tahu. Kuwi wong bodho yang ngerti. Tambah seneng keroncong aneh lagi. Itulah penyakit. Untuk meningkatkan apa ya lagi standar keroncongnya ora ngono tok. Kaya iso lagi gampangane dangdut. Sakmu enek koplo. Iya. Enek apa? Jazz. Lho jangan salah lho, jazz sing mengembangke rono-rono jazz yo ngene iki. Ning sing ngembangke nek keroncong itu sendiri, itu yang munafik itu sing orang-orang yang iso lagi ngurusak keroncong dasmu. Nah, aku ngono. Itu anu ya. Pemikiranmu.
modifikasi gua keroncong. Tapi yang penting tetap manut akord. Akord itu tidak bisa diganggu gugat. Perkara maine nek selo ki maine apa to solomisasine? Ya sama. Nek pengembangane? Lho nek pengembangane kuwi jenenge sing genahi apa ya kaya bass wae. Itu penghantar bass. Warnane anu kan umpane nek campur sari kendang. Ngono lho. Nah, rusak ndase rusak. Rusak apa iki memajukan, jangan itu lagi. Lho. Wong nek kok iki ngene wae, apa ya? Nek keroncong tuh identik dengan ngantuk. Ya. Ya wong ngrungok keroncong mesti wah ngantuk keroncongan iki. Saimo aja ngono. Ganti Peminat. Kuwi ora butuh ngantuk-antukan, ora nglaras sak nglaras-nglarase wong. Kuwi nek guru penghantar tidur kuwi jangan. Kenapa iso penghantar tidur? Popun iso penghantar tidur. Jazz pun penghantar tidur. Tapi nek keroncong penghantar tidur, tapi nek kono-kono wae iki kreativitas ben semakin keroncongnya ono wae. Lah saiki mu kaya apa jenenge? Mulai handang keroncong apa? Mulai keroncong apa ya? Ora nek keroncong tuku kan Jakarta. Keroncong apa teman-teman? Lali ya. Ki wong londo-londo kabeh. pemaine. Tapi yo tetep pakeme yo ngono kuwi. Pakemnya di situ. Yes. Lho nek dhek kan iso lagi ning kono-kono ki aku nirokke iso. Cak cuk kuwi ketoke mau tung jerung ngene ngono tok ya, Pak. Nek cak cuk kuwi nek nek senar telu. Heeh, nek surai nek cuk ki padha bas. Tipone padha bas. Nek cak kuwi singkupe. Ngisi kekosongan iki mau. Ceng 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 nek cuk ki grung. Ngono. Grung iki ketukan pertama. Ji. Metes sing apa grung opane dikot. Ora nedeng ding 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 apane ngono. Nek caki sing kupe. Selo itu pengantar. Panu apa biola? Biola itu kembangan. Variasi. Biola, flute, kuwi kembangan. Itu apa istilah iki apa ya? Ya memperindah musik. Ora kosong. Kembangan ya, Pak. Oke, demikian tadi perbincangan dari New Krisnada kepada Mr. Cipluk Wurjanto, wae iki pengarang lagu. Kowe arep golek lagu apa ya to? Langsung hubungi channel kami ya to. Pesan-pesannya Pak D, tinggi tim keroncong-keroncong kawula muda. Ya keroncong-keroncong ya sing penting rukun ora ida-idaan ora ngono. Sing penting ayo berkarya. Piye lagi menaikkan keroncong supaya go ke internasional. Oke. Ya ora kudu lele. Nek mau ngono-ngono terus. Ngono wae wis. Padha wae ya, Pak ya. Padha wae lho. Tetap ada pengembangan harusnya ya, keroncong. Perkembangan Perkembangannya sih kreativitas dalam kita bermain. Orang wah coba Jangan takut pokoknya ya. Dalam modifikasi keroncong tidak masalah. Wanu ora masalah. Iblis ya di situ. Iblis itu pengembangannya ning ngono kuwi, Pak De. Makanya iso terkenal sampai ke Malaysia diundang. Jane ya ora apa ya. Guru ya nek
kaya wong-wong sing lebih dari istilahnya nek nggon ngantek nang luar negeri yang wis lebih ngeri meneh lho. Ora kaya ke Singapura, ke Malaysia, ke ngene iki enteng nek menurut sing jawara-jawara ngono. Lah iku lho ben istilahnya go internasional ben diakui. Ya awake dhewe harus berkreativitas. Aja gur pakem. Nek pakem wis ngono kuwi, ora enek bedane. Berarti dari motivasi jenengan pokoknya keroncong itu harus Harus berkarya tersendiri ya toh, Berkarya, ada iya, kuwi keroncong sudah warna tersendiri. warna tersendiri keroncong, dangdut, jazz, pop itu sudah warna. Country ning sing paling rendah dhewe ora duwe istilah iki, ora kemajuan ning kono ben anu ngono ya kuwi. Mare piye ya kemersik mungkin. Iki keroncong ini wah ngrusak telek. Sing ora gelem dirusaki berarti wis ora ngrusak keroncong. Kita ndak merusak dari Ora merusak. pakem. Oh, lha kuwi nek main pane keroncong selone tak ganti ember nah kuwi rusak. Ya wis luput nih iki Pak ya. Luput. Kita masih pegang alat toh ya toh. Iya, no. Pegang alat itu musik nada juga pas ya toh. Nada Berarti- ora mungkin wong pinter-pinter kok. Wong keroncong pinter-pinter. Ini ya gur kuwi wis aja mikir wah rusak. Wah. Wedi kan biasanya sok kadang lho orang ngono kuwi lho jan kudune keronconge tabuhane lah kadang enek to sing ngono kuwi. Mangkane lah ngopo ngenekke lomba keroncong. Nah harusnya lomba keroncong itu dari penjurian itu tersendiri harusnya dia cari yang sing inovasi Loh, sing juara-juara. sing juara-juara itu kebanyakan Lho kebanyakan sing ndi ayo? sing berinovasi tersendiri Aransemen. aransemen. Lho iya no. Kuwi aransemen sendiri pun. Kuwi ya jek Masih ada masih ada ketakutan. Wedi. Minimal pertama mungkin bait pertama aku cek podo lah. Prospek. Sing kedua. Ya iya. Kok yo angel. Prospek iya. Buana wes. Kudu ngono. Membuat warna Wis tau tersendiri ya. ngono wae ya. Delok sing ngono-ngono kuwi. Ora Gus. Pernah wis tahu njureni keronconge Pak Di? Ya. Belum tahu. Tapi pernah lihat keroncong-keroncong Ya turnamen keroncong. ya, aku ngene lho. Festival. Nek ngono keroncong festival apa-apa aku wis tau melu ya apa-apa wis. Walaupun tidak apa ya ora juara ngono wae. Karena ya masih ketakutan istilah iki nang ngono-ngono wah. Urusan keroncong. Wedi. Lah iki aku ngantek nuruti. Iya iya. Ayo bersama-sama ngono lho. Keroncong bukan menghancurkan keroncong enggak. Saya pernah hancurkan keroncong. Tapi istilah ini enggak bermaksud menghancurkan apa ya. Istilah style keroncong dalam ini tidak maksud saya tidak menghancurkan dalam bumi. Istilah ini ayo kita berkarya. Untuk istilah ini keroncong ben luwih go Diperbaiki lagi. Ojo dibatasi. Batasi lho keroncong sing penting kuwi alate kuwi cacuk selo gitar. Wis kur ngono tok. Lah kuwi kreativitas piye nek istilah iki nang kono-kono. Apa kur ngono-ngono kuwi wae. Ya memang iki enek meneh. Istilah iki dalam permainan kuwi ya kita harus ya sadar lagi lah daripada dangdutan didangduti keroncong
dengan keterpaksaan di situ. Nek aku ora apa ya, ora ngembek. Istilahnya ora menjatuhkan. Kowe iso main wow, selo iki lho, mbok gawe kendang iso. Silo iso. Tapi saya enggak setuju dengan itu. Malah ra ngenot iki kowe. Wes kuwi nek aku ngarani awur-awuran. Ngono wae. Penting keplaine. Wes kok main tak gendang, aku main ya iso. Ning aku ning kono-kono sorry aku ora apa ya membatasi dalam kreativitas nang bolo-bolo kabeh. Keroncong. Iya keroncong berkreativitas. Dangdut ya dindangdute. Ora apa-apa. Tapi sesuai akord. Ning ngono kuwi. Ora balik keplakane. Iya. Karena nek tau ngono, iki jane ngenut nada apa to iki? Nek aku anu ya, aku apa ya? Setuju wae. Tapi penampilan keroncong, jiner ning keroncongnya dangdut. Wis lain ya, wae. Lah padha-padha ngono wae mbok apik luwe apik ora kreativitas lan iki lho. Mbok luwe apik mbok gawe kendang Jaipong. Kolaborasi Nah, dalam iki nah kuwi malah pas dobelane apa-apa. Jaipong iso, selo iso. Ning kono kuwi lebih baik. Ora babakan ngono ora PJ. Ora ngono kae kono wonge sampene lho. Lah ki menyadarono. Sadarono istilah iki nang kono keronconge kudu piye. Aja diwat-awut. Nek guru ngewat ngawut malah sak-sake. Sing penting buaya itu keterpaksaan. Maksa di. Jadi mungkin karena ya wis alate wis bacot keroncong klasik asline. Terus dijaluki lagu dangdut. Akhirnya wis maksa, sirone dadi kendang. Maksa. Nah iki jenenge ora kreativitas bajane. Penak wi. Iya. Dirungokke hebat. Heeh. Hebate iki keterpaksaan. Paksa nek kuwi. Terpaksa. Lain karo Tapi nek wis ning kono terus. Kuwi awur-awuran terusan. Iya. Akeh. Beda nek sing wis dikonsep ya. Iya no. Wis dikonsep, oh ini keroncong iki memang ya nek Ora cakep. nggo istilah iki wong-wong nonton iki istilah iki ngono. Iki ya elok men to. Nah, penak. Ngono lho. Wah, selone nggo penjuangan tak tambah. Elok aku mengakui ngono. Ning itu bukan istilah iki lho keroncong supaya jelengrenge jinere. Kuwi lain tetep kudu enek alat meneh to Pak maksudne. Berarti kan tetep kudu enek alat pendukung meneh. Lah kaya keroncong fusion. Nah, di situ. Sing enek drum, mungkin enek jendang jaipong, itu harus ditambah. Tidak meninggalkan dalam itu. Heeh. Dadi ya kowe nek mau selo ya tugasmu selo kuwi ya ning kono, ning aja beralih ning nggon kendang terus ora genah to dadine. Ora kena. Kuwi keterpaksaan. Kuwi kemaki wae. Kemaken-pekemakenan. Oh iya, ora kuwi nek ngrungokke kadang iki piye kok anu. Lho iki salah lho ae dirungokne nek penak. Ya iya. Ora penak. Salah. Keterpaksaan. Kepaksa. Oke, Pak Blok. Oke, sekian dulu. Ya. Bincang-bincang dengan Pak Cipluk, Mr. Cipluk Purjanto ya toh. Siap. Yes. Dari mengulas keroncong iblis, wah tekan-tekan keroncong fusion, tekane kolaborasi dan improvisasi keroncong, kreativitas. Nek kreativitas ora butuh. Wah. Oke, kita ditunggu nih. Ini Pak Cipluk. Coba nih menciptakan keroncong fusion. Sekali-kali kita ditampilkan di
channelnya New Krisnada, ya toh? Ya, siap. Oke, ditunggu aja, Kang. Nanti simak terus di channelnya New Krisnada. Pak Cipluk bersama saudara-saudaranya, ya toh? Roncong Fusion. Nanti kalau ada langsung tak share. Jangan lupa subscribe channelnya New Krisnada. Sekian. Terima kasih.